Putu Prabu Duryudana bener ingkang dadi kandhamu pancen sepisan anggenku prapta ning Praja Ngastina iki tilik tata titi tentrem ingkang kagelar ana ing prajanmu. Dene genep ingkang angka 2 Duryudana puneyang ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung merga ripalungguhan iki putu-putuku ya kuwi para Kurawa lan para Pandhawa wis Nyakrawati mbau dendha ngenyam kawibawan kemul kamukten. Ketitik Putu Prabu Duryudana wis sinengkake ngaluhur mongko dadi narendra ana ing negara Ngastina tanpa beda kelawan kadangmu para Pandhawa ingkang opor bebek cukup awake dhewek babat Wanamarta satemah antuk nugrahane Hyang Agung ya kuwi negara Kencana ingkang sinebut negara Ngamarta. Duryudana gandeng pun eyang iki jinejer dadi wong tuwa sing jenenge wong tuwa kuwi kudu kena tinuwata lan tinuwi-tuwi wong tuwa kudu kena kanggo gondhelan. Sak bisa-bisa aku ngemutake ngelikake marang putra wayah supaya aja nganti keblinger utawa tumuju marang dalan sing kleru. Apa meneh jeneng sira ki ratu. Sing jenenge ratu utawa pimpinan ki beda kelawan para kawula. Yen para kawula mung diwenangake ngatur lan ngukur karo uripe dhewe nanging lamun ta ratu kuwi menungsa ingkang sinampuran pakaryan sinampiran jejibahan ngatur kendho kencenging pranatan mulya rekasane wong sak negara kuwi kabeh dadi tanggung jawabe Narendra. Kula kang mangkono supaya negara iki bisa adem ayem tentrem anane mung raharja ratu mau kudu pinter ratu mau kudu wasis Duryudana. Merga apa menungsa kuwi yen tanpa ngilmu ngibarate aji godhong jati garing nanging nadyan to gegem ngelmu pirang-pirang nanging lamun ora dicakake mungguing tumindak ing saben dinane yekti ngilmu mau muspra tanpa guna. Lah Duryudana iki ana patang perangan sing kudu digatekake tumrap tumanjaning ilmu ya kuwi ingkang sinebut sembah tingkah gumregah dene ingkang pungkasan ya kuwi gagah. Ingkang sepisan ya kuwi sembah wong gayung ilmu mono kudu tansah nindakake panembah tegese nyembah kelawan Gusti ingkang Maha Nasa awit tekliwere kahanan mubah polaing manungsa kuwi ora awal saka pamerdining Hyang Agung. Maca nganggo mripat, mikir nganggo otak, nyurasa nganggo nalar, nulis nganggo tangan kabeh mau peparing saka Gusti sing menungsa diwajibake nyukuri. Ewadene ingkang angka 2 ya kuwi tingkah nadyantya kawruhe kuwi dhuwur, ngelmune buntas. Nanging yen tingkahe ora trep kelawan lajere kautaman iki mengko kepinterane mung kanggo nguja marang kamurkane tegese pinter sing keblinger marang tumindak sing ora bener. Ingkang angka 3 ya kuwi gumregah sakwise antuk kawruh aja mung mangku tangan aja mung mandhek ana ing pengangen-angen nanging kudu gumregah rasane kanthi nganakake panaliten lan ngembangake kawruh kang wis diregem tundane ngelmu mau bisa disumbangake marang bebrayan kanggo srana kamulyane kawula lan kuncarane bangsa Ngastina. Ingkang pungkasan ya kuwi gagah sing tegese badan utawa sarira aja nganti gampang kena lelara. Kapan menungsa bisa nggayuh kawruh lan nanjakake ngelmune lamun to badane gampang nandang gerah. Mula ana piwulang ingkang nyebutake sakjroning badan kang santosa bakal mbabar jiwa ingkang utama Duryudana. Inggih Kanjeng Hyang Takondo. Lah gandeng ceneng lan sambung rapete kelawan dawuhku iki mau.
kabar ingkang sumebar warta ingkang rata dewa bakal ngudhunake kanugrahan minangka pepakeme ratu anggene nata marang negara mongko dadi dasare praja ingkang sinebut ya kuwi jimat jamus Kalimasada ingkang bakal tumurun ana ing Gunung Tidar. Duryudana gandeng panjenenganmu ki ratu sing nyangkul jejiban abot tumrape negara iki ripalungguhan iki Kersa putu Prabu Duryudana munggah ana ing Gunung Tidar kanthi srana ya kuwi laku brata lan prihatin anyadang sarta anyadong nurbuate Gusti ingkang sinebut Kalimasada. Kone yang percaya lamun ta putu Duryudana wis gegem Kalimasada lan Kalimasada isine ndok cakake mungguing bebrayan negaramu Ngastina anane mung widodо ayu lan rahayu Duryudana. Tansah marpamoring suksma sinuksmaya winaya ing asepi sinimpen tlenging kabu pambukaning warana talen saking liyep layap pingaluyut Kanjeng